rekreasi menyang WBL dina Minggu Rini lan kanca-kancane sak kelase rekreasi menyang WBL. WBL iku manggon ana ing Kabupaten Lamongan. Sadurunge budal Rini pamit marang Bapak Rini lan ibune. Ora lali Rini nyuwun tulung pangestu Pak Wibowo lan Bu Dewi meling supaya Rini hati-hati ing papan rekreasi, tansah nyuwun nurut apa sing dingendikake Bapak lan Ibu guru sing ngampingi. Jam 5 Rini lan rombongan wis budal tekan WBL. Watara jam 8 bocah-bocah seneng banget dolanan ana ing papan iku. Jenis dolanane kanggo bocah-bocah saliyane menyang pesisir Tanjung Kodok. Rombongan uga mampir ning Guwa Maharani.